ngono seliramu nate prasetyo
Putro Savoyo. Putro. Nenoni. Panase kok kaya ini yen mes katon beteri soryani sakrinane sawengine mong ngrasake panase koyok ini larang udan larang pangan saben dino mong tansah keloyongan musik tandur tandur kekuningan masawat sing padha kekeringan yen awan golek yup-yupan ora betah hawane panas tenan angin silir karuan katone wis larang udan tenanan yen awan golek yup-yupan ora betah panase tenanan angin silir ora karuan katon imis larang udan tenanan.